Susi dan Akbar kompak, bikin Mama Lela kesal. Saya kita takon gelang sikil. Mari apa mana sih buat takon nang aku? Anteng. Lah jenenge wong kepingin kok. Ayo iku lho ya apa ayame sik suwe ya. Sikil cek ngenteni rada garing sak rempah-rempahe. Sabar, 10 menit engkas. Aduh re suwene, selalu luwe lho wetengku. Untung aku tak ganjel tinggal brownies crispy Tante Susi. Ro dewe mama lek masak lemot. Kon yo mari sotil panas kita nyos nang sikilmu. Ono mamae masak kok dilokno lemot. Kok gelem ape setengah mateng mbok pangan. Sabar lah. Maaf, aku bercanda. Jangan marah. Tolong. Apa nek kamu tolong dulu. Apa nek? Kon aja ngaget-ngageti pote, tak cepele kon yo. Anjene bulan iku lho Sus. Wis dikandani aja numpak sepeda motor, pancet ae. Ketemu aku Mang Sus ya dhuwur Sus numpak sepeda motor. Kon tuh dikandani sing kenalan. Kon kok jangan numpak sepeda motor, durung jauh umur bulan. Kon ono broke kapok yo. Ayo metu.